saya membacakan susunan acara. Kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kalam, wallahu muwaffiq wa ila aqwamit thoriq, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau Bapak Kiai Haji Falakul Alam, waktu dan tempat kami haturkan. Puji syukur matur suwun wonten ngarsanipun Allah kanthi sareng-sareng ngaturaken ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah kula panjenengan nyampe pada tahun 1441 Hijriah. Ini adalah kesempatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan kesempatan ini yang telah diberikan ini, kudune sampean kali kula akeh matur suwun. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu. Bu. Halo. Jenengan kok sawangane wis kudu turu. Mboten nggih. Alhamdulillah. Mangkane kula ten pundi-pundi nggih sami mawon kali kiai-kiai liya. Ngajak kula mboten nuwet-nuwet. Harusnya di tahun 1441 ini kita bisa mampu berubah menjadi lebih baik. Terus nggih. Perubahan itu lek menjadi lebih baik jenenge badi.
nek pancet iku jenenge rugi. Nek tambah nemen eleke bangkrut. Iku jenenge ledek. Jenenge ledek. Maka perubahan inilah yang kita harapkan di 1441 Hijriah ini menjadi lebih baik. Allahumma nomor kalipun salawat serta salam mugia tetap katuraken datang junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula ngapunten Bu, mriki mboten tutur-tutur. Sebetulnya ini adalah Bahye Husen yang harus diduduk di sini karena beliau gerah. Mboten saged rawuh mriki. Panitia ngersakaken Gustullah, putranipun Gustullah ini mboten saged. Akhirnya rekomendasi jatuh ke saya untuk datang ke sini. Sampeyan kula jak omong-omongan mawon. Nek kirane nyaut ya suwe dedek. Nek gak nyaut ayo mulih. Nah terus lampung ngomong ambek wong gak nyaut. Wong ngaji niku padha ambek wong ngapeli arek wedo. Apel terus sing wedoke dijak ngomong gak nyaut ngono terus ditunggoni tayuk mulih ae. Mulih ya. Sing wedok ditakoni, ya apa deh, ya gak apa-apa. Si dodolin tak gak, gak. Terus aku mulai. Dan jenengnya omong-omongan, penjenengan ini kan kalau takoni, wis jawab apa, sakar mumpok ke ojo ngawur. Maksudku lo ojo ngawur, aku ojo nombong ya. Sing gak masuk akal ngono. Saniki panjenengan kula takoni. Perubahan itu menuju lebih baik. Sing diarani apik niku sing pripun sih? Halo. Sing diwastani apik niku sing pripun? Mboten elek nggih. Dadi apik niku mboten elek-elek. Karek malih ngene ya. Anjene cerdas wong Sidoarjo. Driyo. Kliru titik lah gak apa-apa lho. Lah kok anjene iku lho mboten tiyang mriki lho. Misale kliru lah nggih wajar lho. Sing aneh ku lek sampean wong Driyorejo kliru ngarani Sidoarjo. Lah aneh ben ajaib. Jadi saya ada bahasan kula niki ngaji tengene pendopo Kabupaten Mojokerto. Sing kula bakas niku soal cerdas. Guru-guru sing kula takoni. Guru-guru PNS sak Mojokerto. Kula tujuan pendidikan adalah mencerdaskan. Mencerdaskan. Kula takoni guru-guru niku. Penjenengan nak guru-guru, cerdas niku nopo? Jawabe dadak pinter. Lah pinter niku nopo? Cerdas. Ngerti. Ngerti niku nopo? Cerdas. Dia mumet ae Pak Guru. Sama besok kita tidak menemukan sebuah konsep yang jelas. Kalau ngaji nahwu itu sakjane ngomong lah mau titik tok si bahasa. Al kalamu huwa al lafdu al mufid. Guneman itu yang penting sing dijak ngomong paham. Paham bener? Masih ngaji ini yang digodak itu paham. Duduk ganjaran. Nek ganjaran sama turu oleh ganjaran. Kalau ngaji ini tau apa barisan yang ngajinnya semaan Quran. Munggai jam 10, wonge teko ke jam 3 kaya wis lede. Dadi wong wedok-wedok niku wis bantalan tasik dhewe-dhewe sing isine rokok iki. Kula dikengen munggah. Kula kandhani, kula kemen ate muring-muring. Dumateng ibu-ibu ingkang pun tilem-tilem ingkang kawula mulyakaken. Sing tasik melek-melek ingkang kawula hormati.
panjenengan kula kabari wong ngaji ku sing turu ambek sing melek ganjarane padha. Mergo ganjarane padha. Monggo turu sedoyo. Ada wong-wong saka mburi sampe karep tambah melek. Lah ya repot. Terus kula kabari wong ngaji niku sing turut terima oleh ganjaran, tapi sing melek oleh tambahan paham. Napa? Paham niki lho sing penting. Soale wong urip iku lek gak paham, aja nyandak apa-apa. Betul? Wong wedok iku lek gak paham carane adan, belajar sik, aja kesusu adan. Sego mungko gak dadi sego. Nek gak dadi karak ya dadi. Wong ancene arek gak paham. Arek saiki lah rata-rata gak paham, gak paham. Ayu-ayu tapi keting. Alas. Iya. Iku menek kon rabi bojomu kate kok ingoni apa? Dikongon masak bumbon-bumbon ya kaentos. Betul? Isone gawe mie ambek datar, mie datar. Suwe-suwe bojomu mloro ambek mlungker. Wong lanang lek durung paham wong wedok sudahlah jangan menikah dulu. Kenapa? Ndak ono makhluk paling rewel bundonyo lek gak ngene-ngene. Sing ayu yo rewel, sing elek yo. Makane iki yo sing ayu ae mamalane padha. Aku lek ditakoni Gus Walak ngaji niku sing rabi niku sing ngeceng rabi sing apa sing ayu Kanjeng Nabi nek ngomong yo sing ayu. Wong saiki wong lanang ku mbasi rabi elek yo dicelatu. Nek aku dicelatu wong ayu di mana dicelatu wong? Di sawang-sawangan lodong. Ini ki arek lanang-lanang lek gak paham, wah kaget obo rabi. Wong wedek ku omong enak ku sik dadi gendakan tok. Aku akan mau menjadi istrimu. Sabar. Manjane durung ana buwan. Aku akan neriman. Anjane durung ana urunan tarian SPP yo. Iki sakjane labot iki bengang-bengung iki. Iki sing gak enak aku ta yo. Ngeten iki sing ndak disadari, yang ndak dipahami. Arek enom saiki padha wae. Sekolah tapi tambah goblok. Lanang-lanang. Lerene kok prapatan pertelon cekelane HP, tahu apa dirimu? Soroyo gak tahu. Betul? Terus tiba-tiba harus menjadi seorang suami. Yo kaget sak pol-polane ya. Penggilan. Sawangane kalem-kalem ngene iki lek ngomong lu. Macem-macem. Wes atok tempine ngene iki lho mari gaele. Diomongi wong wedok wis gak lali-lali men.